ora cukup duwe awak gedhe. Lek njuring sak meter kesuk ra mari. Contone ya Pak Edi, tak delok kok dodokan anggitku jentat-jentit. Sopo? Lah dalah kok jebule Pak Edi nggawe dalan banyu tak takoki cirene rono banyu kon dhuwur iki sik gedhi. Terus saiki iki jan bingung nih tenan wayah mbahku tapi udane teko. Tapi yo menurut info yo ora mek kene tok. Kono-kono iki tibake ya padha. Ya jenenge cuaca pancaroba lek ngarani. Enek kemarau basah barang saiki istilahe. Di ning tengah-tengahe ketiga iki tibake kok yo sik enek udan. Masih udan ki gak rata ngeblok-ngeblok tapi yo bingung nih petani memang iki. Dadi petani iki kudu jaga-jaga. Biasane nandur mbahku ya gak ngene iki. Gak enek juring-juringan ngene iki lek cuacane normal. Tapi wong jenenge wong tani iki usaha piye amprih apike. Dadi ge njagani lek enek banyu sing gedhe teko ki mulih. Dadi ben istilahnya ben sedia payung sebelum hujan jare Pak Edi. Ya wis ayo tak jak jagongan mbek Pak Edi wis karo ndelok kerjaane iki piye. Kerjane apa iki, Pak? Ngegot bolong. Samar apa ngegot iki kok? Iki cara banyu-banyu ning gedokan dhuwure rada mudhun iki ben dicegat got ben ra ngeneki. Mbahku sok ben. Ya, tapi ngene sampean kan sik urung enek mbakone iki. Ya justru kuwi bolo disiapi dhisik. Lek jere wong pinter-pinter kae sedia payung sebelum hujan. Ngono. Tapi terus kancane salah ya wis mindo podan Pak ya. Lah iya mangkane. Tetap semangat bolo wong sing mindo kae sik guyang-guyu kae. Ngene iki terus ge nganu ya, apa iki terus cara nek banyu iki terus Yo intine gawe ngedukne banyu. ngedukne banyu. Iya. Gawe dalan nek jere wong pinter-pinter kae drainase. Iki lek ngarani got, banyu ben iso metu. Got, juring barang iki padha jenenge. Iya. Juring got. Kok ora nek kancane sampean? Walah dhewe ae ngene yo. Tanduran saithik nyapa kanca. Ngene esuk ben hasil urung karuan. Gantem rego murah ya kukut bolo. Jajal to diitung. Ngene iki cara gampangane sak wolon sewane 5.000. Wis 5 juta. Wingi 250 pindho wis 500 kan mlebu 2.000. Kul traktore 300. Wis piro kuwi? 5 juta 800. 5 juta. Nah, Iki sak wolon iki padahal ya. lah iya gurung meneh sanjane. Gurung meneh mese. Yo nek di global iki cara sak tenagane diitung 10 juta bleng. Tapi nggone sampean iki termasuk piye iki lemah iki, Pak? Yo lek lemah iki jane apik. Ya, kah? Rendemene bagus daerah kene. Cuma yo kuwi mau. Kabeh tergantung cuaca. Payah mepe udan yo buyar. Lah kayak Sasto panen. embunge ya kaya ngono kae, Pak. Lah iya. Ngene iki lek sing tonjo marang kudanan presene yo mati. Mangane digot. Ya alase kidul yo gundul. Lagi nggak terus yo sampai kuat kayak ngono sih bandang. Oh, kuwi nentrahno tani imitasi bolo. Wah, imitasi lho. Tapi malah aman jane ngono kuwi, ora kriting. Heeh. Kuwi mbuh wonge pinter, mbuh wonge lumuh kuwi. Kuwi nyatane mbakune ya segede-gedine kok. Tapi terus apa ki jenenge sampean nek arep nandur mbakku ta ya mesti di nganu ngene ya antisipasi got ngene iki terus ya. Ya ora mesti. Tergantung cuaca. Nek cuacane panas, gak biasa. Cara kemarone penak ngene iki malah rugi. Soale ngene iku sing kene-kene engko malah ngene iki meletek lemahe nek wayah garing kae. Malah cepet garing ya. Engko sing kene kena meletekane lemah, engko mati. Ngono. Ya. Kanggo kanca-kanca sing urung roh apa iki jenenge? Iki juring utawa ngegot.
jere ning Mandalika drainase. Jere wong sing kuliah ke drainase. Iki Iya. sampean ngegot ki kok mek gur gawe kira-kira ki piye, Pak? Kok ora ora nggawa benang barang kok ngene. Alah, Weh, sing penting enek dalane. Jene banyu, sifate banyu mengikuti adahe. Gitu. ya iya lha iku lek terus ditutne kancane lek terus jenenge ora nganu, Pak, iki kok lha iki lek mau enggok-enggok. Tapi Sakjane malah gawe menggok-menggok ngene iki sing rada walah. aneh. Rencanane kapan iki nganu konjo? Ya pokok siap konjo. Pokok wis siap lahane wis Terus konjo wis. winine piye? Sampean gawe polybag apa? Polybag bolo. Polybag. Polybag ku umpama tuku 1000-ne 250. Wih, Iki mlebu nganu ya apa jenisnya apa-apa ya sakmono yo, kuwi. yang penting baku. 250. Niki tapi sampean wis siap iki winine. Siap polybag dhewe ben besok ngirit. Jadi maune tuku cabutan ngono terus sampean polybag dhewe. Nah, iya. Ya cara ragate iki cara 1000-ne iki kira-kira ning 150 lah. Sewune ya. Yo, iki mlebu 2000. Maksudnya 150 iki wis apa regane winine sing dijabut Gone ki mau wine ya. sak mediane, Sak tapi mediane. ngopeni dhewe. Polybag dhewe. Tapi kan ya lek wis di polybag nek ning omah kan paling mikur garek banyoni ngono to, Pak. Iya, kari ngocor kuwi engko wis gede dhewe. Manyan yo butuh tempat deleh polybag barang kuwi. Terus ngene iki, Pak, kaya pinggir-pinggiran kok ya enek sing biasa dikei apa tanduran liyane barang iki gak apa-apa, Pak, lek ning mbako. Yo lek sing penting tumpang sari iki sing penting kan yo wektune to. Ya lek jenenge tanduran wis gedhe lek enek tanduran sing ngrimbuni ya panggah elek. Jadi sing apik ki ya wis ora enek Ya wis ora tanduran usah. liyane ya, kanggo mbako ki ya. Ya gak apa-apa lek mbako sik cilik, engko lek wis mbako wis rada gedhe ae kudune ya dilaki. Iki tapi lek lahane sing ngarep dincep iki wis siap ah ya iki ya. Ya sing ngene iki Insyaallah ya. ya lek digawe siap ya siap, lah lek wong sing tepak anu ya resik ngono kae jane wayahe. Wayahe. Iki gak masuk SOP iki tapi penting. Masuk rohot sampean iki berarti. Yo. Yo trae. Iki wayahe ngono wis ruwes sik saking wis ditraktor kesuwen kena udan barang. Kete tukul meneh. Ya marah ya cuacane kuwi treh. Yo, Wayahe treh ya suket ngene iki mbakune barang wis karo ya, Pak ya. iya, Maksudnya wayahe wis ngene ya. iki wis diresiki digebyah wayahe. Hmm. Paculi. Terus kete dadi pupuk. Terus iki rencanane nandur jenis apa sampean? Kasturi apa? Balino. Alino. Wakeh wong nandur bali to treh Pak ngene, Pak. Terus yo penak kuat banyu. Yo cara penghasilannya ya sedang-sedang, cuman cara potensi kegagalan iki yo rada minim timbang liyan-liyane. Yang clear-clear barangnya apik ya. Yo jadi yo milik hasil gede yo main aman. Ngene iki mau sampean budal ya wis sarapan, Pak. Oh yo wis to. Ketak teko wetenge Weh, ketak ya. tenan. Lah wetenge sak Magicom ya ora ndino Magicom apa yo. Ya cuacane ndelale pas enak ya, Pak. Ya ora panas iki. Wayahe panas ya mene iki. Yo yo aja ora sida megahe. Kadang wis ora sida megahe. Ya wis kabeh padha sik lekas iki, Pak ya. Iya. Salok-salok wong-wonge wis tanja ping pira kuwi. Oh, wis ngene iki. Dinamikane kerja pertanian. Ngene iki engko lek dianem rego 5 juta ya salaman.
Gak enak asile. 5 juta ki gak enak asile, Pak. Oh alah. Saiki lek Pres ya. diitung-itung iki lek sak tenagane dianggep bayar yo 10 juta ya blang. 5 juta lek oleh 2 kintal setengah barang iki lho. Lah Dik, ngenteni Oleh. petang wulan duit 2.500 iki lho, apa cukup Iya, iya. dipangan? Amane kan ngono kuwi. Heeh. Kuwi lek oleh 2 kintal setengah. Lah lek oleh 2 kintal. Kuwi lek gak udan, lah lek udan. Kadang sing gak diitung tenagane dhewe, Pak ya. Lah iya, jenenge lek jenenge Pak PPL itu kae bisnis pertanian, tenagane dhewe dicatet. Heeh. Kudune terus ya ngono mestine kanan. Ya kere-kere oleh catetane tok iki. Lah ya nepi catatan ora enak kok. Lah iya, Ngono lek sing gak diitung tenagane ya jare hasil. Padahal hasil ya lek diitung tenan yo alah. ya ora enak jan. Jadi minimal piro, Pak, lek cara rega mbako ki per kintale? Ya kudune ya bener 7 juta kuwi ya. Ukuran ya wis padha Ukuran. enek turahan lah ya. Nah, Mas yo sing tuku barang nyatane sing wis yo tuku nuku semono mestine kan ya enak asile to. Iya, Cara petanine ya enak asile. ben padha penake iki lho kanggo Hmm. bakul-bakul iki aja mek manut dek apa dagangane tok ya Hmm. petani barang iki ya pengen hasil Ya lanjut pengen mangan ya padha ae. Wis dilanjut, Pak ya. Oh nggih. Sampan engko tak ganggu megahe malah gak mari-mari to wis kendak kenduk sampan iki. Jutul iki. Lho gak ngalor, gak menggok ngalor. Nah, Langsung dibedal ning kalen iki ya. sementara sor-sor galeng tok ya. Sampeyan lek darurat anu Tambahi. iya Ya wis ngono ae. Iki tutupnya sampean nek megahe. Loh, pesen-pesene oke enek iki. Pesen-pesene lek mangan, lek luwe mangan.